Assalamualaikum. Salam. Mari kita kenali produk karak rambak milik Ibu Sukiyem yang berada di Nguter RT 2 RW 7 Desa Nguter, Kecamatan Nguter, Kabupaten Sukoharjo. Ini karak rambak ini dibuat sejak kapan ya, Bu? Lali Bu. Pun kelas pinten nih anak kula kelas tunggal ini sampai niki pun lulus sih. Lulus SMA napa STM. Pun pinten-pinten tahun. Oh, ngoten. Oh, udah lama nggih berarti nggih. Niki bahan-bahane napa, Bu? Karak rambak. Nggih. Kali gandum. Nggih. Bawang putih. Nggih. Penyedap rasa. Nggih. Niku sampun. Bahannya niku nggih. Terus cara pembuatannya pripun, Bu? Niku di kocek-kocek, Diaduk nggih. diaduk kados damel sosis nika. Nggih. Nggih. Terus niku terus didang. Nggih. Didang paring kenggen dandang. Maksudnya wadah loyang gitu. Loyang disusun-susun. Nggih. Setengah jam mateng, diangkat. Nggih. Oke, rada adem dipepet riyen. Nggih. Rada alun kersane nek tiris mboten lengket. Nggih. Terus mungkin dientas terus dipotong-potong. Oh, ngoten. Dipotong terus dijemur nggih. Dijemur Sampai kering. Terus digoreng. Niki hasilnya ngeten nggih, Bu. Nggih. Kados niki. Nggih. Niki sedinten telas pinten kilo, Bu? Damel. Oh, nggih. Oh, ngoten nggih. Tapi pun dangu nggih, tetep bertahan. Damel makanan napa niki? Makan ringan nggih termasuk Pun damelane nika Bu. Nggih. Nggih, Bu, sukses selalu, semoga pembuatannya lancar, penjualannya lancar nggih. Nggih, matur nuwun.